jaranan turangga ulun gumelaring seni budaya kadya srana asung sugata campur sari
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu asrofi mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Sih kalsana Gusti ingkang murben dumadi mugi tansah kapatedhakaken dumateng para panjenengan sami. Dumateng para kiai alim ulama sesepuh saha pinusepuh ingkang hambek ing pepoyaning kautaman. Para pamong pangembating praja miwah pragung ingkang satuhu kinurmatan. Para kadang sutrihna miwah kadang kinasih sumrambahing para pan-pan turangga ulung kakung Sona Putri ingkang minengku ing Suka Basuki. Sumangga sesarengan hamu puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Welas awit saking kanugrahanipun ingkang tansah winahya hangayomi hanentermi kahyuananing lahir lan batin sumrambah ing samudayanipun. Sholawat salam mugi kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajap sapatipun kalumeberaken dumateng panjenengan lan kula. Para rawuh sagunging para lenggah atur kawinana bilih sowan kula sakanca sarombongan keluarga besar turangga ulung wonten ing dalu menika dewe inggih ngemban dawuh panjenenganipun Bapak Wahyu Susanto ingkang rikelgan punika agungan hajat lan yagem menika tedhak sinten ugi ulang tahun ingkang putra Muhammad keenan Eleksalon Febriansah. Nggih. Mugi-mugi kemawon ingkang putra ing benjangipun sageta hami gunani tumrapipun bangsa lan negari sumrambahipun agami. Mugi ingkang putra sageta ing benjangipun membanggakan tiang sepah kekalih saged mikul dur mendem jero lan ugi panjenenganipun Bapak Wahyu Febri Susanto sakeluarga mugi tansah pikantuk kebagaswarasan dipun tebihaken saking leloro pinaringan sihat panjang yuswa binerkan rejeki ingkang kathah binerkan rejeki ingkang barokah. Ugi mugi tansah pikantuk nggih menika uger-ugeripun saking ingkang Maha Kuwaos. Ugi ing dalu menika kula sakanca sarombongan turangga ulung nyuwun agung sih samudra pangasami mbok bilih anggenipun atur pasugatan atur panglipur wonten ngarsa panjenengan wonten kekirangipun wonten kekilapanipun kula pinangka sesulih warga bisa turangga ulung namung saged ngaturaken sewu matur nuwun ugi nuwun pangapunten mbok bilih wonten kelepatan mekaten menggaing atur saking kula punggil semanten kemawon ananging adicara ing dalu menika badhe kawiwitan sak sampunipun adicara upacara penyematan inggih menika ingkang kagem dalem Bapak Wahyu Febri Susanto ngaturaken cempeti dumateng salah setunggalipun pelaku seni utawi ingkang hangayahi jediban ing dalu menika. Sumangga kita hamidakaken, sumangga kita amirsani ngantos sapurnaning pasugatan menika. Nuwun. Ya. Monggo pintenipun Bapak Wahyu Febri Susanto kula aturi minggah wonten ing menika sasana panggung. Ingkang saperlu nggih menika ngaturaken cepeti dumateng pelaku seni utawi ingkang ngayahi hiburan. Monggo Bapak Wahyu.
Sinatrio saking wadya jaranan Senderewe campur sari Turanggala arsa atur hanampi serah-serah ingkang arupi cemedi saking panjenenganipun Bapak Febri Sinatrio saking prajurit jaranan campur sari Turanggala hanampi dawuh amiwiti minangka pambukane ing pagelaran ing danu punika
Oh, oh, matur. Oi. Oi. Yo. Yo. Oi. Yo. Yo. Matur. Wan pirang kuwe ken matur. Eh, oh. La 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 la. Eh, ya. Ya. Satu, dua, tiga. Action. Tangan.